Masak ngirit gawe tanggal tuwek tapi enak temenan rek. Pertama siapno tongkol mergo tanggal tuwek aku tuku setengah ae. Gawe sayure aku duwe wortel ambek buncis. Langsung ae gawe buncis dikethoki kaya ngene iki, wortele dipotongi stik. Nek peansir dipotongi model liya ya gak masalah. Lanjut iki iwak tongkole ya tak kethoki cekne gak gede-gede ngene ya. Mari ngono sisihno. Nah gawe iwak tongkol iki ya kaya biasae digoreng dhisik rek. Pas nyemplungno iwak tongkol lengone ancene gak panas, cekne gak nyiprat nang kamera ya. Iwak pindang tongkol wis mateng, langsung aja diangkat pas ditirisno. Lanjut iki ngalusno bumbune tak tulis nang video, kari di screenshot ae rek yo. Lah mari ngono ditumis sampai wangi. Aja lali tambahno laos ambek godhong salam. Nek wis bumbune tanek isiane dicemplungno, adun sampai roto. Aja lali uyah mbek sing ngarepno pinter ya. Mari ngono tambahno kecap manis pas dimasak sampai bumbune bener-bener ngresep. Delok entar lah rek. Soe warnae merah menyala kayak ngene iki. Diaduk sampai roto. Nek wis bumbune ngresep ngono rek, langsung aja dipateni kemini dan iki siap disajikno. Asli menu iki pedes, seger, gurih, nikmat. Siap disajikno ya rek ya, dimak ambek sego anget-anget ya sudah pasti mantul rek, aja lali dijajal.